setu kok malam minggu ya apa? Podo-podo une diganti dasar dino malam setu ngono ora apa-apa to. Malam setu, yo. Ulu. Ulu. Iya. Ya. Dasar dina ane balita. Larung duwe untu. Balita. Iso. Ora ono. Ya jenenge mentok ki ra ono untune. Penontonnya luar biasa iki. Penontonnya luar biasa. Penonton iso seragam. Apa? Ngisorane abang kabeh. Karpete sing abang. Oh, karpet to? Iya, penontone luwih seneng lenggah iki ora ning karpet. Iya. Soale apa? Anyep. Engko nek mulih, ngentut bes. Jan am kaya ndok boyo. Penontonnya luar biasa. Alhamdulillah penonton semene akeh ngerti ana tontonan. Yo kabeh. Kasare iki sing metu ya para cecunguk-cecunguk. Di dongku juga apa ya? Tarapan naik bi ya? Akhirnya malah mayorita-rita malah. Orang itu blater-blater, guyu doan. Kau ngerti apa itu? Apa? Merkut dua lambi. Nah dua lambi kui mesti isong. Isong guyu. Kowe tau sumo. Kan dilambe duwe. Isong guyu. Ora iso. Ah, mulane bocah nom kuwi sok kadang keminter ning ora ngerti titik pase.
Mergo sumur kuwi lambene ora ana untune. Nek para pamirsa iki mergo ana untune dadi iso guyu. Nek eneng untune iso guyu. Kowe roh graji. Kae nganggo untu ora? Untune akeh. Tau krungu graji guyu. Ulun tau. Nah, makanya jangan memberikan sesuatu keputusan apabila belum bisa diterima dengan nalar sehat. Anak buah Rocky Gerung lawan. Rocky Gerung rupamu kaya gerungan. Halo, psikologi. Psikologi, psikolog. Oh ya deh. Kuwi mergo ora iso guyu untu kuwi. Heeh. Mergo ora ana motone. Ya. Kabeh kuwi anggere duwe mata. Mergo iso nonton. Kuwi mesti guyu. Saben duwe mata guyu. Kowe tau dunan? Tau. Eneng matane ora? Ana. Guyu apa nangis kowe? Nangis. Lah iya. Salah meneh. Mergo mata, mata sing nggon udan. Lah, kuwi ora iso dikeki kacamata. Oh. Ah. Nek iso dikeki kacamata berarti matane iki mata sing normal. Iso guyu mergo iso nyawang. Oh. Kowe tau jaran? Tau? Kae apa kacamata ora? Anggo. Tau ngono kowe jaran guyu. Iki mangane apa to kok pinter men. Lo. S3 le. S3 iki? Es jeruk siji, es teh siji mau karo es cappuccino. Ora iso. Jaran, jaran iki mergo spesialise. Apa? Kuwi ora guyu. Ngapa? Mergo mlayu. Jaran kuwi dienggo pacuan kuda. Larinya cepat. Mergo iso mlayu. Mergo duwe sikil. Oh, nek duwe sikil iso mlayu. Kowe tau roh kursi. Bapak lho ngomong, kursi iki nganggo sikil ora? Nganggo. Mlayu ora? Ora. Ah, jangan begitu ngambil keputusan iki. Mergo kursi kuwi benda mati. Oh. Nek benda mati kuwi ora iso mlayu. Ae mutar, mutar. Arep tekan ngendi iki? Benda mati tidak bisa lari. Kowe tau ngerti mobil kae? Ngerti. Mobil kae mati wae urip. Mati. Iso mlayu ora? Mlayu. Iso mlaku ora? Iso. Lah iya ngono. Mergo kae ora kae nganggo mesin. Ah, nek nganggo mesin kuwi iso mlayu meskipun itu benda mati. Oh, nek nganggo mesin iso mlayu. Kowe tau roh mesin jahe? Tau. Tau. Nganggo mesin ora? Nganggo. Iso mlaku ora? Iso. Ah, terlalu rendah. Mergo mesin jahit kae kegunaane dienggo jahit tangkemmu. Hah? Dienggo jahit tangkemmu. Kae nesu wae. Aku ya terus aku kok. Lah wong aku ki sekolah wae mu pirang sekolah tak entek. Aku entek yo apa mbok apa? Aku untuk pesenan gendeng. Ana yo entek tegese wong mulane yo bocah saiki kadang suka memberi keputusan ning urung ngerti murine. Ngono lho. Kudu dipikir sik sing pasti. Umpama nek cara Jawa sing gampang wae. Heeh. Wong Jawa kuwi utawa ora kudu wong Jawa. Wong kuwi sok bakale mesti mati. Mati. Wong sadurunge mati kudu ngerti apa sing dicekel wong mati. Lho ngono wong Jawa iki ngono. Iya. Apa? Sing dicekel wong mati kuwi iman. Iman dan perilaku yang baik. Hah. Terlalu rendah. Kurang nalar, kurang logis. Raimu jeruk urut. Terlalu rendah. Sing dicekel wong mati. Kuwi iki yo imane. Kuwi mergo kok digo pertanggungjawaban. Alah kuwi wah luput. Sing dicekel wong mati kuwi jangkrik. Kok iso? Ra percaya jangkrik gegemen ora mati. Sing dicekel wong mati. Wong dudu wonge sing dicekel iki sing mati kok. Lah rumahmu apa? Kowe ngejak plesetan kowe. Plesetan lho. Oh iya. Wong jenenge bocah saiki kok ngerti agama to. Ngerti. Agamamu Islam. Islam? Yo.
hukume wong ngongkon salat. Ya. Ya to. Kuwi dosa apa ora? Ya dosa, wong lagi ngibadah kok dikongkon. Dosa. Dosa. Ya ora dosa lho, dosa. Wong lagi salat kok mbok kongkon. Ya ora. Lah piye? Ngongkon wong salat iki tumindasen becik. Yora. Ya iya lho. Coba kowe ra salat, kowe takon salat. Ape to? Ape? Lah iya, kok dosa-dosane ning ndi? Du. Du. Iya. Wong sing arek kok ngono. Udu ngono. Heeh. Ngongkon wong salat kuwi becik. Yora. Bojoku wingi salat aku kon aku mati dunia. Lah bokongon piye? Aku kan gak kewedang. Ya jeneng lagi sholat ya sudah dikongkong. Lah iya. Loh, aku ngongkon wong sholat kok. Kowe ora sholat. Iki sholat ora? Ora. Wis ngisak rung. Rung. Lah nek aku kan sholat bisa apa? Ape? Lah iya, ape? Bener. Ternyata kobong hari ini. Aw lali aw. Asline ngene yo dagelan tuwane dikencani iki ngene iki. Lha ora apa-apa. Wong gayeng iki mergo kobonge kuwi kok. Ngene wae. Nek wedhe iki yo cara kewan-kewan sing gampang wae. Oh, kewan. Ya. Kowe tau ngerti lemut? Tau. Lemut ki tak pelajari nganti S3 kuwi mempelajari tentang binatang. Ya, piye? Lemut kae kok suarane nginging kuwi apa sebab? Mergo pancen itu adalah ciptaan dari Tuhan Yang Maha Esa. Ah, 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 ah. Terlalu religius. Mergo nyamuk kuwi diparingi kekuatan. Ora nyandak. Cah cilik-cilik ora mudeng. Lah opo? Ngopo kok lembut kae suarane nging-nging? Apa? Sebabe ngombene getih. Lah kok iso? Nek ngombe bensin grung grung grung. Grung grung. Masa. Bab, berarti penelitianmu kurang canggih. Kok iso? Kurang apik. Kok iso piye? Saiki aku para penelitian. Yo. Hewan yang paling buas piye apa? Macan no. Macan. Hewan yang paling jinak. Kire, kucing. Podo. Kire, kucing. Apa? Kucing. Kucing kire. Podo. Iki survei membuktikan bahwa saat ini wis penelitian. Heeh. Kuwi ana kewan sing paling ngeyel. Apa? Kewan sing paling ngeyel kuwi ketek. Konsta. Ya, ngeyel. Piye-piye? Kewan sing paling galak. Macan. Kewan sing paling manut. Kire utawa kucing. Nah, iki penelitian kuwi kewan sing paling ngeyel. Apa? Ketek. Kok iso? Lah, ngeyel ta. Oh. Berarti aku ketek. Ora apa-apa warga Solo Safari ya. Aku ketek jajar karo kowe. Ha padha sijine kingkong. Kok kingkong. Padha wae nek ngono kuwi. Kewan ngono kuwi. Kewan. Apa? Sing jenenge kewan. Heeh. Pitik sikile piro? Loro. Sapi? Papat. Kebo? Papat. Ana kewan sing sikile 5. Op, kewan kelainan. Kewan. Eh, sikile 5 kok salah. Lah apa? Katok ora? Tok. Kewan sing sikile 5. Apa? Kucing gondol cakar. Si sini? Si cokot. Si cokot ya. Jadi ning kene mlaka sing kene nyokot. Ngopo? Lah apa? Lah ya iki aku takon arep mantuk. Aja nesu ta. Ngopo? Kok ula? Ya ta? Ora dikei sikil. Sing jenenge hewan melata. Lah, nek iki rada logis iki, logis. Hewan sing ora diwenehi sikil kuwi mesti hewan amfibi.
kuwi jenise iso ning banyu, iso ning darat. Kodhok kae. Amfibi duwe sikil. Nek ngomong melata. Tetak melata. Yun duwe sikil. Cak kuwi mulya wae timbange digorembukan, Cak. Apa kok ulo ra dikek sikil? Sebab ulo kuwi awake dawa maune nganggo otot, mlakune mung nganggo weteng. Ora iso salah, ora logis. Lah terus piye? Ulo ngopo kok ora dikek sikil? Ha, mergo nek dikek sikil nyokot. Kok iso ana ulo kobra liwat? Ya, kek ana sikil. Oh, sing ngekei sikil sing ngliwati to. Heeh. Aku po takon ulone sing ngekei. Oh, alah. Ngono, Pak? Iya. Piye carane mlebokke gajah ning jero kulkas? Lah, iki. Setop. Sora. Yo ora sedeng mbok jawab kudu langsung ngono kok. Eh, sapa kandha? Carane iki lho ana. Piye? Kulkas dibuka. Heeh. Gajah mlebokke. Apa sedeng? Aja gagah sedeng lan orane, wong ku takone carane kok. Oh, saiki carane mlebokke jaran ning jero kulkas iki. Yo karek jaran dicekel, kulkas dibuka, jaran dilebokke tutup. Ora sedeng. Heh, wong gajahe jeneng jero kok. Oh, iya, gajahmu kok yo ora ngalih to yo. Ora wong kekancing ning kulkas. Kuwi kulkas dibuka sih, gajahe ditokke sih, lagi carane dilebokke, kulkas tutup. Lah nek kaya ngono, cara gajah karo jaran. Kuwi gajah karo jaran kira-kira. Umpama nglakune banteran-banteran ndi? Ya banter jaran. Wong jaran kuwi wis ditetapkan sebagai hewan untuk pacuan kok, untuk berlari kok. Kowe jek bodho. Kok iso? Ya banter gajah. Lah kok iso? Jaran mujik ini jero kulkas kok. Ya rasa melancu. Ya banter gajah. Jaran mujik ini kulkas deh. Mau. Mujik ini kulkas. Iwa. Lo tau mangan iwa sate jaran? Wih. Sate jaran karo sate gajah enak sate. Ya enak gajah. No luwe gede luwe daging. Ya enak. Enak jaran. Kok iso? Acarane fresh kok. Kok ngendi to? Lah ning jero kulkas. Oh, jeng jero kok kan. Enak jaran kok to, Pak. Oh iya. Lah iya. Oh, dadi perkara gajah karo jaran mah. Iya. Gajah karo jaran kuwi luweh gampang nesu gajah apa gampang nesu jaran? Gampang nesu gajah. Bodho. Yo. Gajah midak rapak. Hmm? Ana nang-nang gajah midak rapak. Eneng jaran nglentak raimu yo eneng. Yo kalah gajah no. Hah? Kalah gajah? Yo ora. Kalah apa? Yo kalah jaran. Kok iso? Jaran iso mlaku el gajah ra eneng isone miring to. Jaran cekak kae. Wow, mbok padake sekat. Lah ning kak jaran iso mlaku el. Yo. Saiki isih separ gajah. Yo. Piye carane? Misake gajah gede karo gajah cilik. Ayo jelas wis ketok nek sing gede di gawe kerono. Ah, kesumpah. Iki sing jebleduk gawe kene. Ngono no. Alah, lah. Lah piye carane? Carane nganggo ayakan. Ayak to gajah iki diayak. Kok anggere sing cilik oh, jadi gajahnya diayaki. Sing cilik bleduke. Bleduke. Mulane aku wingi liwat Grand Mall kok ana toko gedhe ora umum. Toko gedhe. Toko apa? Toko gedhe utawa toko ndok ndok dinosaurus? Itu, ya toko sing dadi layakan gajah kuwi. Kan tukune ning Grand Mall kono. Lah gajah kuwi ndelike ning ndi? Hah? Gajah ndelike ning ndi? Ya ning Colo Safari kono ning jero. Ah, goblok. Lah ngendi gajah kuwi ndelike ning Grand Mall? Kok iso? Kowe tau ning Grand Mall? Heeh. Ngerti gajah apa ora? Ora. Lah kuwi lagi ndelik kuwi. Gajah ndelik.
Banyak orang melu nonton ini padahal anak ini yang gini lho ya. Cangkem anggar mulai katun jeblak woy. Ya nuwun sewu Dimas. Iya. Nek cara babakan penampilan. Iya. Nek kue kaya tetep kaya gajah toh. Nek aku kan tetep Janoko. Potonganmu kaya Pak Korden suwek. Iki jenenge wong colot sopan ngene iki. Sopan piye? Tegese sing diwirura dari sak lair-laine bareng diwiru. Kang, piye? Iki aku karo kowe iki lah. Antuk bahan ana apa? Nganti dereke ning nggon gunung jenis kene. Lagi jane awake dikon monggo. Ya awake dhewe iki dikanti karo Dimas Panji. Asmorotangi. Oh, bangun nak ya tangi. Oi, asmara ngolek. Panji asmara ngolek. Lah nek sadurunge tangi kan ngolek se. Oh iya iya. Panji asmara ngolek. Iki di bumi jare arep ana perlu karo Kakang Dimas Panji. Oh. Kulo ki tindali wae. Ana perlu apa? Lah,